Ben piye lho jane ngono. Tetek ditambahi rong. Sugeng dalu jeng Elisa saka tlatah Jogja. Sik. Nggih ngaturaken swilujeng dalu sugeng dalu Rama ingkang kula hormati kula tresnani ingkang minulyeng jagat raya. Rama Sun, sowan kula Rama. Iki mau budale jam pira kok jejanduk? Radi siang setetek wau amargine wau kan tanjih-tanjian kale panjenengan. Oh iya. Sik apa-apa radio apa radio apa? Radi nganu kesiangan setetek. Seketeknya apa toh? Sedikit. Oh, seketeknya sedikit toh. Iya, sedikit. Oh, dadi budal kok Jogja jam? Jam bibar luhur nopo nggih? Jam setunggalan. Kok teko kene kok wengi? Minggu ning ndi? Kula mampir Ponorogo rumiyen, lewat tengah. Ora lewat kidul, ora lewat ler, lewate tengah. Jen sok penak sing kon tengah ngaten kok. Jadi kula walaupun menggok-menggok tapi kula lewat tengah mawon. Jadi Klaten Wonogiri telas lajeng Ponorogo Trenggalek. Omonganmu angel tak tampa to, Kancaku. Lewat Ponorogo inggih Klaten nek dari Yogyakarta Klaten. Klaten lajeng Wonogiri. Oh, terus? Wonoginten. Heeh. Oh. Lajeng Ponorogo. Ponorogo kok Ponorogo to? Lah niki kan kula kedah ngangge basa krami. Dados nggih di kula krami-krami kaken nggih. Basa apa kuwi? Basa krami. Basa apa kok krami iki? Itu di atas e basa ngoko onten ngoko alus lajeng nginggil kiambak niku krami. Oh, ngono ya. Basa krami nggih. Krama to? Lah nggih. Beh, kowe iki angel jak omong-omongan. Krama dadak diatane. Lah, krama dijak omong ya dijak wae. Lho, piye ta maksud e iki? Nggih, anu karep kula niku ben sopan kula damel krami ngaten. Wo basa krama karepe ben sinden warang kono sing punya etika tu basane basa krami. Lah ngaten kok nggih paham ngaten lho padahal tebeh kok nggih cepet cengseng. Ya aku ki tekecek ning tembungmu ki rada angel ditampa lho. Oh ya dadi e. Kuwi basa Sulawesi ta? Ki Sulawesi mboten iki basa Jawi sih. Oh ngono ya. Basa Jawi tapi sak penangkep kula. Iya, yeah, ngono ya. Jauhi sampai tapi aslinya kong di tono, aslinya kong di. Kulo saking saking Sulawesi Tengah, bapak ese kotoli toli. Eh? Bapak ese kotoli toli. Toli. Ate lek, iya toli. Tapi lek pli, itu ya. Oh, apa pli? Toli toli ya. Dudu pli. T-O-L-I, Toli Toli. Bapak saka Toli Toli, ibu saka? Lambelu. Lambelu? Lambelu. Oh. Lambelu Romo. Lambelu ku jarek karo Toli Toli ngendi? Radi tebih niku mentang. Radi mentang antarane Lambelu kali Toli Toli niku. Jaraknya berapa mil? Aduh nge tebih kirang langkong nge belasan jam lah kalau di Jawa. Sebelasan jam? Iya dari Banten ke Banyuwangi lah bisa. Oh, jauh iku. Ya ngono ya. Ngono berarti asline bapak kok toli-toli, ibuke saka Lambelu. Dudu tol. Heh. Kalau di Jawa aku wis ra iso diapusi meneh aku. Di Jawa itu ada TH, ada T. Ya. Kalau tol karo tol kuwi beda. Oh, tol karo tol beda. Tol aku ora ngerti contoh katane, tapi kalau tol itu misalnya jalan tol itu bacanya tol. Oh. Kalau THOL tol. Iya kan? Iya. Lah bapakku ki toli-toli dudu tol. Dudu tol. Lah iya. Toli-toli. Nggih Rama iki lere. Nek ibu saka Sebilu. Kok Sembilu? Kateko. Nggih. Lah punten nggih, niki Jumeneng nggih. Jumeneng. Lah maksud kula niku Rama. Kula nggih besus to bos kangge Jawa nggih wangun to. Iya wangun ampe. Wis keto Jawa to. Iya. Dadi lek cara basane sampean ngene iki cara salam ning gene penonton ngono piye to?
Ya biasa, tabe gitu. Iya, coba. Tabe aja, tabe gitu. Sugeng dalu, wilujeng dalu. Sedoyo, poro wargo. Wonten ing tasik madung ya, naminipun. Kula ngaturaken wilujeng sehat, selamat. Sedoyo ingkang rawu. Mugi-mugi pinaringan sehat lumintu ing karaharjan. Iya, iya. Wangun ra. Iya. Lan menikon derek mangayu bagio. Anggenipun panjenengan sedoyo wonten menikong ngadakaken adat istiadatipun labuh laut. Iya. Mugi-ngi mu. Sebentar, perlu konsentrasi. Oh, oh, konsentrasi ini perlu. Konselasi ini perlu. Udah konselasi lah, Romo. Konsentrasi. Mugi-mugi, sedoyo pangajeng-ajeng engkang panjenengan. Pangajeng-ajeng betul. Oh, oh. Ya, ya bener-bener lah mumuni. Pengharapan itu apa sih bahasa harapan Jawa? Harapan kita mengharap mugi-mugi ya muga-muga. Bahasa Jawa. Mugi-mugi, Dok. Mugi-mugi itu moga-moga. Pengharapan, pangajeng-ajeng. Moga-moga. Pengharapan. Pengharapan nih aku mengharapkan dirimu. Yalah, lah, lah, memang pengen kamu cuman ingin kalau itu. Ya pokoknya dongani pun panjenengan ke tampi. Mugi-mugi sedoyo rejeki ini pun mengalir kata kata ik. Ya iso entuk iwak sing oke, sing gede-gede, entuk bati sing oke, laris, lan iso iso marakake Trenggalek iku bonggo kalian perigi amargi menika emang aset terbesar Kabupaten Trenggalek. Aset terbesar Kabupaten Trenggalek mergo iwak-iwakipun. Iwak iyo apa sih kromonya sih? Iwak i ulam. Oh ulam, iya. Ulam itu surat. Apa? Ulam itu surat. Kok surat sih maksudnya? Kalau saya diulami di surat, ini bahasa Sulawesi. Ih bahasa Jawa loh. Ulam pakai kasih surat undangan pernikahan tulisannya ulam. Apa bu? Oh ulam. Oh karang yo. Ulam. Peh bingung nih kowe iki. Ya ampun emosi. Ora kemune buka. Sabar lho. Makane lho, ulem-ulem mulu kok ulan-ulan. Sabar Romo. Ulem. Ora sabar bener ya. Ulem-ulem. Oh, ulem kalau kalau undangan itu ulem, kalau surat. Ya, maksudnya ulam ya. Ya paring ulam. Sampe ning daramu ya ono kaya sedekah laut ngene iki no. Ya ada tapi beda ada. Tapi aku wes suwi ning Jawa dadi enggak tahu adatnya. Oh, dadi sampean kok ning Jawa iki tujuane ngopo? Sinau sekolah karena emang pusat pendidikan akeh ning Jawa. Oh. Tadi yo ben aku rada UTK rada encer setetek yo gawa ning Jawa. Iya. Ngono ben sekolah, terus aku kan yo memenuhi janjiku sekolah tenanan. Oh, sekolah ning opo sampeyan? Sekolah TK, SD, SMP, SMA, SCG, S2, S3. S3. Nggih. S3 yo opo? Wira S1 toh? S1, S1 mendet seni pedalangan. S1 sepuh. Sepuh? Sepuh ini ku panjenengan. S2 ini sampun sepuh. Oh S2 ini ku sampun sepuh. S3 ini sampun sepuh sangat. Oh sampun, oh panjenengan. Wis wayahe rabi ini loh maksudnya. Ini dereng lah. Wis sik perawan ya dok? Nggak, insya Allah tasik. Asli perawan ya? Kok ya golek, kowe ngopo sih ora. Kepo aku perawan apa ora sih? Ya, aku terus takok pengen sama cepo, aku. Ngono. Apa piye? Ya mikir to jeneng wong lanang iki wong normal. Lah ya mikir, maksudnya ragate kuat apa ora gitu lho. S3 niku paling boten sak semester 15 juta. Kuwi ben apa? Ben semester. Oh, tak golekne sak. Kuat boten. Ya kuat to digolekne rong tanggapane cukup kok. Waduh. Amin, nggih paringi lancar, sukses Pak Sun niki nembe kata sanget nggih panjenengan setiap malam pentas mugi-mugi sehat. Ya, bladek. Bladek. Iya. Bladek. Ora kok bladek. Ya maksudnya niku. Bladek ben dinten ben bengi ben dalu. Paringi sehat, kuat bagas waras niku nggih ngoni kanca. Jurusane opo lek sekolah Cayu? Seni pedalangan S1. Oh, berarti sondalang.
Ya, ya sedikit lah, enggak patio iso banget, tapi ya setetek-setetek iso. Oh, ngono ya, tau ndalang ya? Nggih nate. Engko ndalang ya dicoba ya. Enggak beda bayare. Ndak, ndalang karo nyindet gitu. Beda lah. Nek ndalang wedok ki rada menarik. Ngerti sing marai menarik. Nek wong lanang ki ra menarik, makane le nonton ning gegermu. Neng nek wong wedok menarik, engko penonton pindah kono kabeh aku sing mumet. Nonton apa? Ambo enggak tahu. Kangeh, menika sowan mriki matur sembah nuwun Mbah Lurah. Mau nggih sampun kepangke kalian Pak Handoyo. Karo Pak Wianto sing panitiane kepangke. Dereng, kula wau langsung wonten pondokan wau ketemu kalian pelawak kale. Nduk, nek Sulawesi iki tembange piye? Tembangnya aku udah agak-agak lupa ya, tapi kayaknya kan Sulawesi Tengah. Kalau yang terkenal itu Angin Mamiri, itu juga situ Sulawesi Selatan. Kalau di Sulawesi Tengah namanya Kaili, itu adalah tembangi biye, tembangi biye. Aku wes lali, tembangku Jawa kabeh neng utekku. Iya, saben bengi, saben dalu wes Jawa terus aku wes lali. Liane Jawa wes lali kabeh. Wes lupa, karena udah setiap malam ini kesetelnya di kepalaku wayang terus. Penelitian juga wayang terus, untuk sindenan dan apapun semua di dalam otak wayang, karena S3 juga tentang wayang. Iya. Coba saya ingin nembang yo. Berarti tembangnya rak Jawa toh. Berarti iringannya rak gamelan. Kowe podang kune ngerti? Ngerti. Nggon manuk iku kan. Podang kune kok manuk piye toh? Lah yo podang kuning itu manuk. Sejenis manuk, lek iki ikan kan itu tadi ulam. Kalau podang kuning iku manuk. Jemboten. Iya, bener. Coba jajalan ijoan piye? Oh nggih. Yen liwat aku kelingan. Iku gubuk. Wah, gubuk asmara. Ya pasti lek ketokne manuk pas ning gubuk emang ngono lho. Berarti arep sing manuke apa sing gubuke? Heh? Arep sing manuke apa sing gubuke? Ya gubuke rak papa. Oh manuk, Pak. Oh la, remen kata se bapak-bapak remene manuk. Kalau ibu-ibu. Jajalan. Neno. Neno, neno. Esok awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitir anggonku goleki ora kroso esok awan nganti wengi dadi ya engko rasih ana dagelan barang to ngono. Ya mau kliwat sak jam miwite ya jam 10. Ya dadi napa kok podang kuning. Eso awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggo leki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitir anggonku. So awan nganti wengi eman-eman yen nganti liyo kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencak mengepang kekencangan tak rindik soko hatiku ke
Sambung karo ki bocah priki. Pundi? Ki. Oh, Mbak Angel. Apa? Mbak Angel. Utu ki nomor loro ki. Oh, nomor kalih niki nggih saking priki? Wonten namine Cipi Gemoy. Jenenge sapa? Cipi Gemoy. Oh, iya. Bener kah? Iya, Dok. Ayo, Mbak Cipi Gemoy. Nanti jogetnya kamu. Koyo kok. Koyo untuk loro kencing manis to? Boten. Ora duwe ya? Boten. Lah kok kaya ngempet apa ngono lho. Kok ngertose nek ngempet saking muka wajah apa dari apa? Dari pipine lek gemuk iki lho. Oh, niki kelemon mo. Kelemon ya. Nggih. Disudono. Dalemnya sampean pundi? Kula asli Karanggandu. Oh, Karanggandu. Nggih. Iya, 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 iya. Bocah Karanggandu. Karanggandu itu masih daerah sini. Iya, masih masuk perigi. Iya. Oh, gitu. Derek Tepang, Mbak. Iya. Namine Pak Cipi, betul. Itu cuma panggilan. Oh, nama beken. Iya. Aslinya Silvi. Oh, Silvi. Oh, kok jeneng sinden apik-apik ya? Angel, Silvi, Elisa, Sun. Kuat ya. Mending gojlok ya aku caca. Demen lah aku ini. Enggak lah Romo, ini kan gojek aja, bercondo aja loh. Iya ya aku yang ngerti nek kowe gojek ngono. Iya. Mulane tembunge mrene nyindir-nyindir aku sing ra penak ngono dan. Boten. Tembange ini enggak janji ya. Ini enggak janji ora apa? Dereng. Ngerti? Be dereng, dereng ngertos ninggal janji. Enggak lek ngerti ganti lagune ganti. Oh, nggih. Sing kira-kira ndadekne apik apa sing ketemu nang mriki? Napa sing pundi, Mang? Lah, wangel kok dadi tak omong. Ini sesuai sama keadaan sekarang. Sumbribet angin ratri aja itu ya. Ya, lamunan ya. Iya, iya, iya. Lamunan iso ya, lamunan. Ya, kaya ngapa? Lamunan nggih. Coba jajali jan kaya ngapa nok suaramu ping ngerti. Asmane mau sinten? Silvi, Mang. Silvi. Jeneng asline lho. Nggih, Silvi kula. Pripun? Asli niku menan. Asli. Yo yo wis terus aja bolak-balik. Kenapa sih? Pusing Romo. Ya ini aja pakai nama Cipi juga boleh ya. Iya, boleh. Oh, lah sapa lho Cipi. Nang ditang nembang aja pengen ngomong ae. Ganteng kelabu. We'll be right back.
Diaturke maskote Banyuwangi. Gandu pendul serampate Mas. Waalaikumsalam Mas Gandu. Nggih, milu cendhak. Pripun wartane? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah nggih. Mas Protol pripun kabare? Lho Protol. Lah jenengmu ki sapa to? Ah jeneng sing apik, jeneng pun gawane wong tuwek niku jeneng dipeni-peni e. Ngapunten. Maksude kok gawane wong tuwek piye? Aku lho ora karena namane ide bagus ali. Jale golek aku mixing banter ndi? Niki pun banter. Wo. Jenengmu ki jane sapa wong kene men kenal? Ide bagus Ali Bambang Muhammad Pentul Alam Kuncir. Wah,
Lah kok akeh men jenengmu? Aku jenenge kerukunan marga kabeh yo tak gawa. Ide bagus ide. Mboten kula rukun sak keluarga. Ngapunten nggih Bu Canging nggih. Kok jenenge ide bagus maksudnya piye? Ide bagus iki guruku nalika aku nguli ning Bali mbiyen. Oh, ide. Oh, ng Bali. Bagus. Bagus kuwi mantuku. Oh, ide bagus. Ali. Ali iki tukang somret jaranan wonge budek. Kuwi lek kuwi. Bambang. Bambang ki cahe saiki gendeng omahe Tegal Delima. Lah Muhammad. Muhammad kuwi mara tuwa. Lah lek Pentul. Ah Pentul jenengku dhewe Almar Kuncir sudah mendadi bukti. Ngono ngomong Pentul ket mau nek gendah. Ngapunten nggih. Kok dijenenge Pentul ki niku napa? Pentul jeneng niku lek mboten mawarti ngoten niku bocah. Beda lek karo sitoke. Gandu lho. Apa ku maksud e? Gandu kan itu ganteng, duit itu duit, gandu itu ganteng berduit gitu. Apa Pentul iki? Lek diceluk ning dalan tul, tul apa pantes to Pak Dalang? Iya, ora pantes wong kondang jenenge kok Pentul. Tapi kan enten fungsine. Apa kuwi? Ah jeneng gandu katik liwat surup-surup peteng. Heeh. Pomondu gandu du gandu. Terus. Cah wedok-wedok ki paling elek gandu paling ya ngono kae bentuke. Lah terus. Tapi lek sing liwat Pentul kadek peteng-peteng mak cange. Terus. Medhi tul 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 delon cah perawan-perawan mesti golek sing Pentul barange kaya apa to. Lah mesti pengen tahu bukti to. Lho, Pentul niku non sewu enten dua suku kata lho. Dua suku kata maksudnya apa? Pen pen pendidikan cukup. Tul. Tul tulang punggung penegak seni dan budaya bangsa. Waduh. Oh, berarti wong seni kowe. Seni aku. Seni apa? Nah, aku ki seni sembarang dua, aku ki tenan. Aku ki ngapunten nggih. Iya. Kula belajar dadi wong seni tibake waune kula namung ala atung ternyata kula salah menilai. Kok iso salah menilai? Pertama kowe dadi apa? Nah, kula mbiyen umpama gelem ngrungokne omonge wong tuwek mboten kaya ngene iki urip kula. Lah kok iso dadi dagelan iki critane piye? Kula umpama aku umpama gelem ngrungokne omonge bapak lho. Lah nyapa? Lah bapakmu kan koyoke wong gawe negeri to. Omong piye? Omong piye bapakmu? Lho aku mangane gak ngrungokne mbuh omong piye gak krungu. Masalah. Lah kok iso dadi seni kowe dadi dagelan kuwi critane piye? Makane napa jereke Pak Dalang Jer Basuki mawa beya niku. Iya, Jer Basuki mawa beya. Betul kuwi. Lah kok iso betul piye? Semua itu harus pengorbanan. Lah pengorbananmu opo potongane dagelan ndak nganggo pengorbanan? Lho, ngawur korban nyawa sitok aku nyok. Piye, Tek? Oh. Piye kok iso ngantek mat anu piye korban nyawa sitok kuwi? Kula mbiyen rak dikuliahne. Iya, kuliah to. Lho, kuliah kula sekali kula kuliah niku langsung ngambil dua jurusan. Oh, apa? Kok iso ngono, Dul? Ah, bengi aku njupuk komputer isuk cekel polisi. Lah lah lah. Maling wis. Sing penting ndang lulus. Lah terus kowe sekolah dadi pelawak iya sekolah. Kula nalika kuliah mboten tau nyang teng kampus. Lah terus. Ha, ndelalah kanca kula niku wadul ning Mbah. Iya, iya. Sing nyengragati kowe Mbahmu. Lah terus. Mbah ditelepon karo kancaku. Piye? Dul, Pentul, Mbahmu ora tau nyang kuliah. Kualik kuwi. Mbah-mbah Pentul gak tau budal kuliah. Lho sing kuliah ke aku. Iya tapi lek mau ngomong piye? Pentul, Mbah gak tau kuliah. Lho, piye to? Pentul, Mbahmu gak tau kuliah piye to, Mbah? Lek mau ngomong kuwale. Mbah, mikmu ki cedakno ben krungu ngono lho. Mbah, Pentul gak tau kuliah. Gak tau kuliah. Heeh. Lah nyapa? Malah saiki kursus sekolah dagel. Wih, Mbah watake wong tuwek biyen. Piye piye? Ngamuk ki cincing. Wih. Duteng duteng aku diculuk. Yo kersak ngono kuwi. Sak men iki. Nyeneni kowe. Tapi rodok lak meneng ngene. Kok terus piye Mbah mulai nyeneni kowe? Aku duteng. Eh, kowe iki dapurmu angel ditata wong tuwek ya. Mbahmu. Kowe tak sekolah ben iso dadi menteri, ben iso dadi presiden. Lah kok malah sekolah dadi dagelan. Arep cukup dhewe kok. Mbah ki seneni Mbahmu ngono kuwi. Dagel goblok ra lucu ngono kuwi. Kowe wis dilokne mbahmu ngono kuwi. Jangkruk drop aku langsung ngene. Dagel paling gak lucu. Oh. Terus kowe nyauri piye? Aku ngomong. Ngomong anu terus terang kula macang ya. Yeah. Aku lucu Mbah. Terus. Gombal lek pancen mbek gegetno. Susure mbek to. Gombal lek pancen kowe lucu dagel ning ngarepku. Akhire kowe iso guyokne mbahmu kok tak lilani kowe dadi dagelan. Mbahmu nesu kaya ngono. Jan mbah lek akhire terus piye kowe? Lah aku wis semantane mbahmu kaya ngono kuwi. Wis sekolah kok. Akhire kowe ndagel ning ngarepe mbahmu. Dagel. Bareng kowe ndagel ning ngarepe mbahmu. Jenenge aku ngomong sembarang kalir ki mbah ki mesem ya ora. Gak guyu blas. Gak. Lah nyapa? Mbah budek kok. Lah terus piye ampre kowe?
tak akal. Caramu ngakal? Iki lek tak kuwi basa gak ngerti aku kudu nganggo wiraga. Wis tau sekolah. Akhire. Wah, aku wis njuwoget sembarang ngono. Gak guyu. Mbah panggah gak guyu. Hah, klambi tak cepet tak gowak. Oh, terus. Aku ote-ote. Mari ngono. Mbah panggah gak guyu. Ah, sempak cepet gowak. Akhire kowe kok mbah panggah gak guyu. Terus sing kecil tak cepet pisan gowak. Utom blecet kowe. Nalika aku iki mbah ki moro gak kuat ngepet guyu saking gak kuat ngepet guyu geblak langsung modar. Korban nyawa sitok lah. Berarti kaya ngoten niku to dadi wong seni tibake pengorbanane. Oh, dadi nggonmu dadi lawak ki ngorbane mbahmu. Saestu mangkane ngati-ati bocah-bocah sak niki penak-penake wong lho. Atipe aku ngomong oleh ngomong ngapunten nggih bocange. Niki mumpung adoh niki. Mumpung adoh saka Banyuwangi. Lek iso dul bojomu kae pegaten. Tak lho. Kok iso megat bojo ki lho? Lek kelakuane elek lho bocange. Kok piye? Nyapa? Aja marahi kaya kurang ajar ngono. Tre bojomu kelakuan elek mosok aku dek ngenane dina apa kuwi dina Minggu kepungkur marane ning omahmu. Aku wis susuk maru jam 8 kula bocange. Lah kok rene kula nuwun. Lah kok sing metu iki bojone. Niki fitnah nih. Ora tenan iki bojomu pegaten. Lah kok bojomu metu iki karo andukan tok. Muni pegaten-pegaten. Duh, nyapa? Saya menikah itu disaksikan bumi dan langit, disahkan agama dan negara lho. Tapi bojomu kelakuan elek. Bojoku iki imane kuat. Heleh, bojone niku kula anu ngaten lho bocange. Kur kembenan anduk ngaten mantun adus mbuh-mbuh ngaten. Mau metu karo ngene. Wah. Gak patek cukup ngono lho lek andukan ngene iki. Matur ae bojoku gedhi lah. Bojoku kok kembenan anduk iki cukup lho. Lah nyapa? Ubut-ubutan terpal lho kurang gedhi. Goreken bojoku iki bentelan tebon. Akhire ngaten bocange. Wah bareng ngene iki karo ngene plakar-plaku. Wah tapi gaya bojomu lho. Wah sikile tatoan. Tato ndasmu. Lha terus tatoan kena nalpot kae. Goblok. Mosok tato kok melenyok. Lah tenang mari ngene ngene iki dal bareng ngene iki ngene. Karo ngene iki lho. Tak tekoki to. Mbak Tati, bojomu kan jenenge Tati to. Pendul ning ndi? Nah, lha ya nyauri, kae ning mburi adus. Jarene ngono bojomu. Lah tak tes imane. Ngapunten bucange kula tes. Ayo, Mbak Tati, buka nandukmu engko tak wi 2 juta. Ngono. Lah kok ngene bojomu ya iso nyauri lho. Tenan. Oh, ngene ngene lho. Lah kok tenan lho. Lah kok baru dibuka tenan. Oh, lho ngene. No, ngono ki lho. Bojomu lho. Jar-jarne sisi arep ngelamak kowe. Lho. Karo wong karo wong tuwa iki bojone sapa? Heeh, tenan. Ora sampe dibuka kok. Dibuka ngene. Oh, ngono ki. Piye bentuke keren ta? Lho, kok bentuke. Kok iso bentuke keren piye to? Tapi kok gak mungkin. Gak mungkin piye? Mari ngene bareng marek dibuka ngeten bocange. Lah kok teko. Ayo, ndi? 2 juta. Ndi? Gedabul. Tak wehi to 2 juta. Yo, 2 juta ya 2 juta. Kowe kok gablek dhuwit 2 juta lho, Ndu. Lah nyapa? Lah pancen kowe duwe lho sing main ning Jember ndek nginane bayar aku lho mbok wehne lho ndi 2 juta. Bayaran piro? 2 juta. Wis tak wehne. Ndi? Lho, tak titipne bojomu karo buka anduk mau. Eh lah kowe kok kurang ajar nyarutang kok njaluk bonus tekek mlenyek. Kok iso? Oh, kowe tenan. Arek wis gak ngerti. Kowe iki ra ngerti dur kowe iki. Niki rak wonten acara to? Nggih, niki acarane kan sedekah laut. Sedekah laut. Tul. Niku lek cara Banyuwangi napa? Lek ngarani Banyuwangi apa ra? Ra roh kowe. Petik laut. Ah, lek nggon aku gak Banyuwangi larung gandrung. Oh. Larung gandrung. Dadi sedekah laut iki larung gandrung. Larung gandrung. Lek nggen kula niki sing dilarung niku kabeh napa niku ubo rampen ya ta Dol. Golongane macam-macam lho Dol kuwi, sajene macam-macam kuwi. Apa-apa mana? Enten. Anane Banyuwangi niku larung gandrung. Gandrung niki kan mesti cah kinyis-kinyis ayu-ayu ngeten niki. Oh. Tau lah, selametan ku orang larung gandrung sing dilarung mak e gandu lah iwak bluntak ra doyane. Lambemu ngapunten kula kan nggih omahe Pak Pentul mah kula niki cedak segara bocange. Yeah. Lah niku lek larung gandrung niku lek pun mantun dilarung larung ndas kebo nggih to. Yeah. Terus buah-buahan niku sembarang buah bocange. Yeah, enten yeah. Buah naga, buah melon, buah pokoke sak utere isine bumi enek kabeh tul. Marek dilarung ngoten niku bocange. Yeah. Iwak bludak ngriku. Heeh. Apa roh ning iwak kowe genah kowe ning iwak. Tapi sing luar biasa niku nek masyarakat mriki kula salut tasih napa ngugemi dawuh leluhur merasa terima kasih kepada yang memberi sapa rezeki rezeki tasih diuri-uri sedekah kurban yeah. Suci niki nggih. Wah piye teng mriki napa tasih diujubne barang ngoten niku. Oh nggih.
Oh, nggih cek enek ya padha. Gunamu ya dujep. Padha nggonku. Gunamu ya enek wong ujub-ujub gunaku ora wis. Gunku niku ngujubne budayane meh entek lho Mak Cange. Wonten nggih. Carane ngujubne piye to? Cah nom-nom mboten enten sing gelem belajar. Akhire. Duh, alah sing ujub wis tuwek untune entek. Lah terus. Ngunuri tek greget ne rada budek pisan. Lah terus. Kan silo ngene to. Pas genduren kuwi. Nuwun sewu, nyuwun pangestune pun sedayanipun nggih, rada engkres wonge. Nggih. Lah terus. Jenenge iki anggenipun gelar kalwijengan kutujuaken dumateng. Nini danyang kaki danyang ageng alit sepuhanung kakung putri sedayanipun ingkang sami rempal wonten mriki. Lari ngono iki pangestu dumateng sedayanipun. Nggih. Ini sahabat panggini pun caos kurmat dar ngawuri dumateng dan dilalah lali. Iya iya. Kanjeng Nabi. Nabi Muhammad. Nabi. Dilek ini kancane lajin ini parli ini jawabannya ngelek ini berangkang. Nabi Muhammad. Ngetar. Ini aja ngengkel lho. Duh. Mbah kuwi mau. Iya. Akhirnya terus piye dul. Ono kuwi nek pun benjing mawon gelaripun nabi nggih nggih. Nabine sesuk disemayani. Mari ngono jianu. Dene sabab panggene pun gelar sugogolong kaporo-poro kapintong-pintong kang sajodho kangge caos ngabekti lalah enek gerandong momot kayu. Gerandong niku cara ngriki anu. Apa ya? Montor sing suarane barepe diesel niku lho. Nggih ya terus. Keplentong neng kalenan. Neng andinge wong genduren ku mau. Muatane akeh. Ma terus. Dia ini sahabat panggini pun gelar kawin ujungan dot kek gerandongnya sahabat ayo kaya tadi ngujobnya ini gak mari-mari itu nah ngono, makanya dul aku yang aduh mumpung ini setengah bumi, setengah laut ya dul ya ngandani karo sedulur kene dul ning sesuk lek marek setengah laut iki insyaallah kabeh barokah hasil ikannya melimpah pasti tapi enek carane lek sing seneng mancing ning iwak kuwi ya kudu ngerti. Kowe ning iwake apa ngerti kowe? Nah, ke cabeke iwak ya, Ruh. Halo cetok. Mak klopak-klopak iwak apa? Blanak. Blok hebat to iki. Yo aku idenge wong mancing. Klopak-klopak blanak to kuwi. Lah lek mak klopak celuru. Ah, iwak brunjung. Ngerti ya lek iki. Lah lek sing ngene apa? Plung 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 kuwi makmu nelek. Tau tuh mau nyabeke iwak kok plung plung plung. Mas, niki rak wonten darang riki beda kali Banyuwangi. Benten. Sampeyan ngerti tontonan Banyuwangi? Ngertos. Kulo pengen sampeyan iso joget napa mboten? Oh, lah nggih no Banyuwangi. Cara Bali ngertos. Saget. Leak, leak. Walah. Lah wong kula niki Bali kalih Banyuwangi niku jarake mboten sepinten adoh Mak Cange. Oh, ngoten nggih. Antaran pun namung keletan Selat Bali lek ngaran iki. Yeah. Selat Bali. Teng riko ngganten. Lho niki asli Bali. Pli. Nggih. Yang pandang Bali ini. Lakar memiliki jobli. Yang nyak melali. Ah. Apa artinya kwi? Aku harap melaku-melaku. Oh, melaku-melaku bahasa Bali ini? Melali. Oh, melali ki jobli. Yang nyak melali ke Bualo. Bualo ya? Bualo jalan bypass murah rai ngidul Bualo. Oh, naik apa beli? Yang naik bemo. Bali. Oh. Bali. Mau beli apa? Beli jajo. Jajo ya po? Jajan. Oh, jajo apa? Jajo gendruwo. Lelek bingung ngabu apa? Ngabu tompo. Aku kira bahasa Madura ge saged, Mas. Madura iso wae. Ngon. Bahasa Madura iso. Ge ngapo ra ge tretan kaula sedaya se dari Madura kalaupun bodo kaluputan kaula pelana kaula nika asli ring jebeh. Apa jebeh iki? Dadi tak bisa bentuk Madura se asle. Asle. Ya bisa tapi gun perak sekidit-sekidit. Apa? Maksudnya sidik-sidik. Oh, sekoni-sekoni. Oleh ngarani aku? Enggak. Oh, lek nggowo? Ngibo. Waluh-waluh. Labu. Oh, lek tiba? Labu. Dura. Aku nggowo waluh kok tiba-tiba? Engkok ngibo labu. Kok labu? Kok iso berata dol? Labu. Lek ngarani ula. Olar. Ula iki basa Madurane? Olar. Oh, lek sapa? Olar sabo. Sawah. Ya sabo. Ula sawo sawah. Ular sabo. Pakai men sabene padha. Lah takonmu mulek. Lek sedina basa Madurane. Sak are. Rong dina. Nduk are. Sak ulan. Sebulan. Sedina. Sak are. Rong dina. Nduk are. Sak ulan. Sebulan. Sedina. Aduh ya. Mas ben kena karo tembang Banyuwangi. Nggih. Karena tembang Banyuwangi sing kaya cakilan kaya ana to. Oh, maksudnya dibawani. Iya, dibawani Banyuwangi. Iya, dibawani. Kuwi
Si, anu leak e Bali mang rong metu. Walah leak e Bali. Ya Mas, iring ono leak Bali. Leak Bali dul. Gandu kan nate sekolah teng Bali tadi. Oh, nate sekolah teng Bali. Neng krono kula niku wong Banyuwangen nggih. Paham kula nggih namung Banyuwangen. Jale kaya ngapa bawane? Ya dadi nek cara adan bareng ya beda ya Mas. Benten wong Banyuwangen kali ngriki. Cengkok Banyuwangi, cengkok Jawa. Nggih. Cengkok cengkok Banyuwangi nek adane pripun? Benten wong Banyuwangen niku belakang mesti ngelik ngoten. Oh. Ngelik nek kecap nggih. Banyuwangen nggih. Heeh. Sing kono ngrasani aku lho, Dul. Apa? Ganduwe tibake ganteng yo, ire. Sing kono muni piye? Ganteng opo kaya rai kirek. Potong amoleh nawakne diri. Niki napane sing griyen? Lek cara adan cara Banyuwangi enek, Mas. Enten no. Iya. Adane Banyuwangi niku mesti panjang tur Banyuwangen. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Banyuwangen. Ra ngantel le. Asyhadu an la ilaha illallah. Banyuwangen niku ngoten. Oh, bawane mawon cengkoke nggih pun benten to. Yo, kuwi Banyuwangen. Rah. Arek tak gebruk. Besok aja menggandol aku. Baru menggandol aku ngomong kowe nunut aku lho. Uang sio-sio aku tenan du. Ngene iki mbok cak ning samongan aku mbok sio-sio nelongso du. Lah nelongso nyapa? Elek-elek ritek iki aku tau gendak makmu mbiyen. Dul, sepurane aku lek nduwe bapak kaya kowe alung tak pateni. Marahi makmu dhuluk-dhuluk nukokne pulsa ae lho. Wis dicepok molor. Niku lek cara bawa sing enten cakilan niku pripun, Mas? Gedap nggih. Kuwi wong gering apa wong anu ta kuwi? Alah ya kirek baong kuwi kok. Banyuwangen mau njaluk Banyuwangen. Oh ngono ya cek ae Mas. Enggak suka. Coba terus ta. Wah. Ngapun malah kaya begenggek. Ngapunten lho Bu, ngapunten. Suara kula panjenengan rada penak ngoten nggih. Anu Gandhi Mbak Banceni ya. Nggih, wong niku bocah niku jane biyen lairnya kan kebentel. Kok iso? Nek wong lair kebentel. Alah, bapakmu jane ra sengaja anu gawe anak kowe. Lah terus jawane bapakmu kur ge tombo keju ngono dadi kowe. Apa enak wong ge tombo keju. Bapakmu yo kurang ajar ngono ge tombo pilek. Wah. Cakepane ndi? Cakepamu lho apa? Cakepane. Ana lintang. Jare paman ya ana srenge. Wah, rusane suarane. Kuwi waduke waduk kirek. Tapi panganannya duduk sego lho niku. Kupu jedong jare paman yoro layang-layangan. Ya Allah eman eman ke
Ayo ngomong ayo. Wah. Ayo ngomong-ngomong padha atuh omah lho. Loro iki lho. Duh. Ayo ngomong. Isin delok wong. Kowe iso joget apa ora? Kowe iki iso joget apa ora? Iso joget apa ora? Tapi mau aja ngono kuwi lho. Lah joget tok jejeg kancane. Tren joget cakil. Cakil jejeg kancane. Lah iki cakil cap Jackie Chan iki. Wah, iyo. Ora joget kleru ora joget luput. Mak kerutuk jar. Lah ngene iki nang morto maro peteng. Peteng piye ta iki? Petengnya apa dol? Ambok jambak. Peteng mangklek mudeng. Jambak iki. Kene. Janji kadang jare paman yo ra semayana. Soalnya apa? Lep. Lagi catuannya. Anyar ya di BTD toh. Betadin. Apa wi? Engko MLC melocot. MT apa? MT di URMP toh. Durepne. KKN apa? Gak kena. Gak kena berarti gak SSS kowe iki. Iki lho, iki lho, Dek. Eh, jancuk. Lingkah kowe iki gak bayi. Eh. Malah dikendang. Gak to, kowe iki wis tuwek ne tingkahmu KKN pulang. Kowe iki wis tuwek lho. Tuwek ora dipangan codot. Codot ora doyan. Wong joget ini enek kendang itu enggak dijogeti eman-eman. Mosok to? Ku badir. Mek banyangan kendangane piye jogete penak. Lek wong biyen jogetane piye, Del? Bocah saiki niku kadang wong arek nun sewu lho. Ya. Seni-seni golongan kula niku kadang mpun anu mpun berubah. Ya berubah piye, Del? Nah, asli Banyuwangi ini kendangan tontak tok di tok tang tok. Nah, jogetane iki Banyuwangi. Saiki wis beda meneh ya. Saiki riko wis salen rajate perkarasa pele digawe gedhe angger padu ngomongaken pisah. Oh jogetan ngoten niki wonten nggih panjenengan. Enten. Asli Banyuwangi nggih. Banyuwangen. Ku niku wau salin adate lagune ngoten. Ngono. Lah saiki piye to lek saiki? Terus e cakilan niku pripun? Lek saiki piye to? Lek saiki kan wis dirubah yo gaya. Umpama gendenge panggah ku mau ya. Kapan kadung wis ana gantine? Kangsun kalu isin ya to. Isin lu. Lah nyapa? Ora gathuk kok. Oh ngono. Aku iki wis diwelengi mbah pian. Piye? Kula diwelengi mbah niku. Le ngati-ngati lek ngleluri budaya. Aja sak tutuke kualat ngoten. Oh ngono ya. Nggih. Oh ngono ya to. Kualat lu wong kualat niku napa to mbah? Kualat apa? Wah, bareng aku didudoi ndu. Heeh. Ki cerita dulu nggih. Oh piye? Diceritani ambek mbah, biyen nalika aku ning akhirat ya tak cerita. Wah, yuk yuk yuk. Kowe sok kowe tau ning akhirat ta tau modar. Makane kowe tak omong ini mboten kenal lek diomongi. Sik to. Lek opo kowe tau mati kok kowe ning akhirat? Ora tau piye aku ning kono petuk ruwahe bapakmu lho.
Mosok, Cok? Lah, kowe karo bapakku apa kenal? Kenal. Sopo bapakku jare? Bapakmu jenenge Geno. Ngawur, bapakku lho jenenge Predi. Weh, mesakne wong tuane Gandu, Mak. Lha apa? Kowe Pak, bapakku piye? Waktu niku kan bapake Gandu kan neraka. Iya. Waktu niku kula panteng swarga. Lah terus. Lah dilalahi bapake Gandu nang ngisori bengok-bengok. Dol pendol, tulungono aku gak kuat seksane neraka dol, tulungono dol. Aku daftarno ning swarga. Sopo ora melas kowe? Sopo kuwi? Bapakmu. Lah terus mok sawuri piye? Ya tak takoni. Piye? Eh, sik. Sopo bapakmu? Anu Pret kok Pret. Sopo mong? Predi. Predi. Ya terus. Eh lah kowe kongkon daftarne ning swarga iki kira-kira udah vaksin belum? Kok nang swarga vaksinnya mana tuh? Kok nang swarga apa nang vaksinnya? Goblok, vaksin surga itu adalah iman. Lek imannya api mesti swarga jaminane. Lek imannya lek neraka. Oh ngono. Berarti kaya ngot jaminan Mbak Elisa. Astagfirullah. Pak ngapunten Pak, kula nyuwun pamit riyen nggih Pak. Kesis. Lha Pak. Urung mari. Wes terusno dol aku. Ini kok aku sing disneni. Aku main Probolinggo kowe. Iya tapi sesuk ae be. Kowe iki ngayelan lho. Kowe iki wis elek ngangel totanane kowe. Ngapunten Pak, Pak. Ya, Pak. Kula niki ajeng main Probolinggo, main gandrung. Kowe iki lali apa piye? Iya tapi engko. Mulai kok kene. Ora ya sing engko gak nutut waktune. Lah terus lek mu arepe njupuk gamelan lho goblok. Ora usah nggo gamelan. Pokok kowe enek ora usah gamelan. Piye? Ndek ngenane kan tanggapane kan 8 juta ngapunten Mbak. Yeah. Tanggapan 8 juta wis GDP 7 juta 800 ngono lho. Lah berarti nang kono jek arek 200. Engko sing 100 gawe numpak bis ya to. Sing 50 gawe mangan aku karo kowe. Lah sing 50 bayaran awake dhewe dum wong loro. Berarti aku untuk selawe. Iya. Lah DP-ne sing utang gawa bojoku. Saiki lho bojoku kenane gedhe. Kalung gondok. Penyakitnya mbok pamerne. Kene ini ngerintip bojoku. Ali-ali. Catak. Lho iki tenan to. Ngapunten. Wis sesuk tenan lho dol. Awake dhewe lelen go gamelan. Ngapunten bujang. Gak sido tanggapan awake dhewe. Lho tapi kan tanggapan kan kudu meto gamelan komplit. Sing penting enek kowe ngono lho. Ngono. Wis swara gong kan ya roh to? Roh. Gong gedhi suarane piye? Gur. Oh, Banyuwangen iki paling penak. Gong gedhi? Gur. Gong cilik? Gong. Kowe pokok manut tanganku tanggapan suwengi. Gong. Kung gur kung kung gur tanggapan wis to selawe ya iya mau nggawa kendang to Probolinggo to Probolinggo nggawa kendang lah iya dijak ora usah mbayar larang kowe ae mana kuwi jeludu ngejak ngopi ya kuwi kuwi kan suara kendang roh to roh kendange lek keplak mesti tak lek gedhog dung petrak tak lek umpama kita buka kabeh kene tak tedung tak dung tak gentak tok ditok tak gendut tok dan tok ditok dan gendut dong tak keti tak tor tak tor tak tor tak gendut dong tak dung gendang tok ditok tak banyu angin dadi duit ngono wis to tapi kan selawe selawe coba saya diterapne ya nggih bonang ora se mbak iki tak gabung ne ya kan sing jane to ayo bonang karo Mbak Elisa bonange oh Mbak Elisa bonange sik ayo coba suarane bonang ndolek kendolek kendule banyangane ra ngono. Kendule ora ngono. Kendule. Terus kluncing. Itilining. Oke, Isa, ayo pamane. Kowe manut tanganku momo lagune. Gerajakan Banyuwangi. Coba ya digabung. Iki sing Banyuwangen sing njoget Banyuwangen coba. Oke.
kabeh iso. Wah, bayaran selama gue mulai melebur rumah sakit. Si Mbak Anu, Mbak Analisa ya. Ya. Kira sampe rak tau Banyuwangi toh? Tahu. Heeh. Tapi jogetnya enggak tahu. Eh, iki malah diawarne wong Inggris iki. Kok wong Inggris piye to, Dol? Ha iki wong Inggris ngawe iki urung kenal bareng ngapunten, Mbak, nderek tetepungan. Naminipun? Nami kula Elisa Orsarus Alaso. Ngawe. Akeh men iki sarengar-sarengar bakul bakso. Kuping ngubudeg. Ngapunten, Mbak Elisa. Mbak Elisa kelahiran saking? Saking Sulawesi Tengah. Iki gendeng iki. Lah nyapa? Lah aku lahir kok mbokku. Kok iki iso lahir kok Sulawesi? Ojo-ojo meledak neng tengah perabatan. Lah di Palu. Wah, Palu. Oh, di Palu. Elisa lho. Enenge bocah iki mergo Lisa. Sa. Li iki apa? Lah yo Elisa. Enenge bocah iki mergo Li apa? Yo piye ngono. Lisa iki limblasa. Sapa kowe Om Zenengmu sapa Om? Ah, saya oh, pentul tadi, pentul. Waduh, pentul. Lah jenengmu tereng angel-angeli. Oh, angel-angel piye engko salah nyelok malah celuk pentil aku. Lah aku krungu seko salon kene cedak kupingku kok pentul kan. Dudu pentul. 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 Iya pentul. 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 Alah angel. Lho, he. Sabar innallaha ma'asabirin. Wong nesu kok nguntal aspirin. Lah piye mulo. Piye lho kowe iki? Sopo sing sabar kasihane Gusti. Sabar, sabar. Sabar. Iya. Nggih. Ora ana kae to gandrung piti-pitian Banyuwangi to. Oke. Jalelek sing lanang gandrung karo sing wedok piye? Oke. Aku piye lenjo? Aku ki gak iso joget iki. Lek gak iso ya koprol ngono. Ora, kowe iki serasa joget cukup dadi pitik wedok. Ya ya dadi pitik to. Wis lah aku dadi pitik. Lek pitik lanang ciri khase piye to lek pitik lanang? Pitik lanang amprih ngrayu pitik wedok. Aku tapi angel dikendhalekne lho dulu. Lah nyapa to jajal-jajal Pak. Wis ngene iki. Ayo Tek. Oke. Etek. Aku ki iman kuat. Lah terus. Imron modot. Aku pitik wedok. Pitik wedok. Pitik wedok ngerayu pitik lanang. Caranya gimana gerakannya? Oh, diwarai wedok, diwarai. Wedok ngeten mawon, Mbak. Lambe gegendangan. Mesem, harus mesem. Lambene. Iki wedok sing endi sih? Lambene iki pelet e. Ditu batek. Lah, lambene peletne. Ya ngene terus. Nah gini ngawet-ngawet gini ya. Nah, pamer bokong. Ngeten nggih. Beh iki sing marai ra. Nang kaloro ya. Pamer bokong. Iki lak rata akal bahaya. Mriki ra mriki. Lah. Oh iya ya. Ayo iki pitike lanang. Ah pitike lanang kuwi to. Nyapu to ubet-ubet kowe. Mbak ya katoke pitike sing apik sithik nang. Apik piye iki lak ra dikencang ngene ngejak rono-rono kok. Kira rono-rono iki lho nang ndi wis. Ngono, ayo. Ayo Mbak, pamer bokonge rada rono-rono maju. Tang tong. Ya Allah, astagfirullah. Piye Tek? Piye nyapu to, Dul? Al-Fatihah. Oh, apa iki? Iki pitike selak tekan kono, Tek. Dul kowe iki joget ora kaya ngono. Sido mbok pek rata, Tek. Kaya iki buseken kok didelok putuku. Kesuwen perlu ke arep piti-pitian ra dadi praktekke wong. Piti selak berubah dadi siap kok. Yo. Bahaya. Ora oleh. Gak oleh. Ayo, Mang. Candra Dewi. Iki dasar sing bener rada nunduk sithik ya. Candra Dewi ya. Candra Dewi. Ora murta sia. Candra Dewi. Murta sia. Ya
ngombe ni rek ngono lho. Eh, iku ndasa aja dicedak-cedakke ngono. Ndasmu aja mantul-antulne ngono kuwi. Ndasmu aja mantul-antulne. Lah sing gila aku lah. Lah sing grigisi ya iki. Arek gila aku le. Arek gila aku le. Gila. Tau gila enggak? Lah kuwi ra gila wong aku dhewe roh raiku ya gila. Mangkane wajahe topenge dicepot. Iki pengen roh kaya gerak Banyuwangi sing asli ya. Ayo monggo, Mbak, monggo. Iya. Kowe gerak Banyuwangi sing asli. Dadi ngaku gerajakan Banyuwangi. Monggo, gerajakan Banyuwangi. Ya. Yeah.
astagfirullahaladzim, malah mati ya Allah. Ya Allah, lagi duit satu setiap sama ini. Alah, alah, alah. Mati kerungu duit yang meretangi ya. Ya, habis segernya sih ya. Oke. Cintaku asalkan ikan mati. Golek sing ngene. Diaturke tembang nganggo Dewa Tresna. Mas Pentul saged nembang Dewa Tresna. Wah, pinter to. Pak Pentul. Ngadul. Ame tawes pokoke rekuwe sembarang, pokoke sing penting mboten sitok niku. Lah sitok niku mboten apa. Lah kang ngono ya. Diaturke Dewa Tresna ya ben karo Mas Budi. Mas Budi, monggo. Acintaku asa kanyang kesetu. Pak Sumiran, Mas Budi Prongos. Oh, lek ngene kula jenenge Sumiran ngeten iki. Oh. Su niku sugonku kepik. Su niku sugih pangerten, mimiturut kandhane wong tuwa ran nyusune ning jaran model. Nuwun Dewa. Dewa Tresna. Dewa Tresna. Pak Pak Sumiran monggo niki mawon. Cek, yep. Aja makan napa kecantol. Kecantol apa? Untu. Ngono sika. Yuk, Dewa Tresna ya, Bang. Yuk, siap. Dadi pundutane sik nduk iki aja lho nggo ya. Iki pundutane ra akeh. Dadi tak deke waranggone cacah papat. Iki kersane anu cukup kersane ndang apa kabeh kasembadan. Wah iya.
Dadi ana Mbak Rulin, ana Mbak Nanda, ana Mbak Ika, ana Mbak Elisa, jejer papat. Aku lan kutha tulungan. Minangkani pamundut iki mau didadekke metelin kok. Lah, aja nganti kari. Diawali saka sesi deman, ana pedang kuning, ana gobok asmara, ana lagu rock mergo iki pundutane akeh banget. Ya, monggo yen apa. Luweh becik pati nono. Mm-hmm.